Bismillahirrahmanirrahim. A'udzu
Kasep cara otote gulus ra metu diabari. Nek umure ketuweken otote gulus gak gelem metu. Nek gampang ngeblek. Nek gulune gampang. Ono nek gak ketenom lek ngabar. Jago musuhnya jadi begini. Iya. Jadi kalau pakai kok pakai. Kamu lagi diam, gak berani. Anu kan kalau kita pembuat itu ada yang angam itu ya. Kita malah waktu. Malah kayak udah rumah. Saya mantap. Set itu orang jadi metul kan itu yang Kamu ijonin kan? Hah? Kamu ijonin. Benda. Tak kira belahan. Mana ya Pak? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala wa la hawla wa la quwwata illa billah amma ba'du. Subhanallahi wa ta'ala subhanallahi wa Allah Allah. Sama-sama bersama-sama bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bihaulillah, alhamdulillah, rabbil alamin. Ini pun aku keluarkan dengan sepenuhnya sahabat kembali mengenai kaum sholat. Mungkin atas nama keluarkan dengan sepenuhnya tadi berjimah dengan Gusti Allah Ta'ala. Akhirkan dan kesenangan ilmu dengan ta'ala barokah di dunia wal akhirah. Allahumma Salam bagi salam bagi atas sahbiku Tuhan ada kami pun kami Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Tuhan warga jamaah yang Allah hormati saya kami sampun kami maupun dunia di besarnya kami itu. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in lahum al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wa Tembok dikasih rasa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ya Arhamar Rahimin Ya Arhamar Rahimin irhamna. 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 Ya Arhamar Rahimin rahmatullahi wa barakatuhu alaikum.
innahu hamidum majid. Innama yuridullahu liyudhhiba ankum rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathira. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad. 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 Allahumma shalli wa sallim ala Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. La haula wa la quwwata illa billah. La ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumi amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ruwiya anna kulla insanin ma'ahu malakan. Ruwiya dan riwayataken apa anna kulla insanin satemene saben-saben manungsa iku ma'ahu ing dalem sertane kuli insan malakani utawi ana malaikat loro. Dadi saben-saben wong, saben-saben tiyang niku enten malaikat sing munggohi tiyang niku. Dadi kula panjenengan iki ditunggu dening malaikat kalih. Malaikat kalih. Ahadu mautani salah swijine malaikat loro iku ayaminihi saking arah tengene insan. Jadi malaikat loro niku sing siji niku manggon ten arah tengene wong. Arah tengene iki, kula panjenengan iki tengene iki lho kan malaikate ben wong. Ngoten. Lah malaikat sing manggon ten tengen niku tugase napa? Penggaweane napa? Yaktubu nulis sapa ahad al-hasanati ing pira-pira amal bagus. Kula panjenengan iki nek nglakoni api niki malaikat sing manggon arah tenen nulis keapian. Oleh nulis api niku min ghairi syahadatil akhari saking tanpa saksine malaikat liyane. Dadi malaikat sing terlibat niku boten diwai roh. Niku kaya tulis api langsung sekali musyawarah langsung tulis api. Niku malaikat sing siji manggon ten arah tengen. Penggaweane nulis keapian. Lah malaikat sing nomor loro manggon ten pundi? Wasani utawi malaikat kang kaping pindho iku ayasarihi saking arah kiwane insan. Malaikat sing nomor kalih manggon ten arah kiwa. Berarti kula panjenengan iki tengen ya ana malaikate kiwa nggih enten malaikate. Nek tengen wau napa penggaweane? Nulis keapian. Kula panjenengan nglakoni api langsung tulis api. Lah nek sing manggon ten arah kiwa yaktubu nulis sapa sani asayiati ing pira-pira keelekan. Dadi nek nglakoni keelekan niku dicatet elek dening malaikat sing manggon ten arah kiwa. Tapi oleh nulis elek niku enten syarate. Walayak tubulan oleh orang nulis sapa saniha ing elek illa bisyahadati sahibihi kejaba kelawan saksine kancane sami. Tadi nek malaikat sing nulis api niku nulis api boten nate musyawarah langsung ditulis api, tapi nek malaikat sing nulis elek api nulis elek niku lho niku kudu musyawarah dhisik karo malaikat sing sitoke. Tadi kudu rembukan dhisik doa niku masyaallah. Ini termasuk keapian maupun kemurahan saking Gusti Allah. Fahim ada. Lah nek wong niku dalam keadaan nunggu kaya panjenengan tadi kan nunggu. Fahim ada monggo lamun nunggu
sapa insan yakun mongko ana sapa aduna salah siji malaikat loro iku ayam ini saking aratane insan wal akharu tamiliyane iku ayasani saking arat kiwone insan nek loro wong iku sitok malaikat manggon tengen sitoke malaikat manggon kiwa niku nek loro. Lah nek wong niku dalam keadaan mlaku ngoten. Berarti Pak Masya mongko lamun lumaku sapa insan yakun mongko ana sapa adu masalah siji malaikat loro iku kalbaru ing dalem burine insan wal akharu ta malaikat liyane iku amamalu ing dalem ngarepe insan. Nek wong niku lungguh nek wong niku mlaku ngoten nek mlaku malaikat sing siji manggon ten buri malaikat sitoke manggon ten ngarep niku nek wong niku mlaku. Lah nek wong niku turu nek manungsane turu terus pundi Fa'in nama mongko lamun turu sapa insan yakunu mongko ana sapa adu masalah siji malaikat loro iku intarosihi ing dalem manggon sambingi sirahe insan wal akharu tawiliyane iku indai lagi ing dalem sambingi sikil lorone insan. Nek menungso niku turu malaikat sing siji manggon ten sanding sirah malaikat sing siji manggon ten sandinge sikil ngoten berarti kula kaya iki sakaya-kaya manggon ten pundi mawon niki ditut dening malaikat. Masyaallah. Mulane kudu izin nggih. Izin arep nglakoni apa malaikat. Kita nglakoni api ade sedatan api nggih. Lan arep nglakoni elek izin malaikat. Malaikat niku nglakoni elek dicatat dening malaikat. Masyaallah boten izin lagi. Dan itu di sawan kalau uang aku tak lakoni elek gak ketok uang aku ijen tak lakoni elek gak ketok uang isino tersanding ini benten malah lho jadi Gusti Allah yang nyaman di samping ini benten malaikat teman boten mungkin mawon wa riwayatin lan iku dalam siji riwayat ukhra kan liya kom satu amlakin utawi ana dawuh kom satu amlakin ten riwayat liyane niku malaikat sing nunggu menungso niku boten kalih tapi 5 malaikat kom satu amlakin 5 pira-pira malaikat enten malaikat 5 sing nunggu menungso. Lah malaikat 5 niku dibagi-bagi tugasé malakan utai malaikat loro ibu bilaili ing dalem waktu bengi malaikat sing loro jaga menungso ing dalem waktu bengi. Malaikat sing loro malih wa malakan utai malaikat loro ibu binahari jaga menungso ing dalem waktu awan malaikat loro bengi malaikat loro berarti pun pinten sekawan berarti kan kita nggih kan mau didawaken 5. Lah sing malaikat sitoke malih napa tugas? Wa malakun utai malaikat siji iku layu kaliku ora bisa sapa malaikat siji bu ing insan fi waktu ing dalem siji waktu minal awqat ikan saking pira-pira waktu sing malaikat siji niku boten ndelok wayah bahawan bengi ngetut terus datang menungso niku. Lha niku malaikat kabeh 5 pembagiane kula mau. Wa zalika utai mengkono malaikat sing ngetut datang menungso. Malaikat sing jaga datang menungso iku kalu ana pengendikane dari Gusti Allah Taala dawuh Gusti Allah niki lahu muaqibatun min baini yadayhi wa min khalfihi iku lahu tetep kedue insan
muakibatun utawi ana pira-pira malaikat kang gilir gumanti mimbai yadihi saking antarane ngarepe insan wa min qalbi lan saking burine insan. Tadi ngarepe ya ana malaikate, burine ki enten malaikate. Ngeten iki nek ngaji rumangsa. Tapi nek boten ngaji lali enten sami malaikat lali. Masyaallah. Muga-muga diparingi ngene nek enten malaikat. Masyaallah. Masih ngaji ngeten iki duwe malaikat nggih. Kula badhe ngaji ngeten iki lho, enten malaikat sing ndongakno muga-muga sing ngaji korek pangapura Gusti Allah. Lho enten malaikat sing ngoten niku, cuma kula badhe kaya boten rumangsa. Boten rumangsa malaikat ngeten iki. Masyaallah. Wal muradu tawi kang den karepaken minal akibat saking dalu akibat iku malaikatul iku malaikatul pira-pira malaikat iku malaikatul laili pira-pira malaikat kang manggon ing dalem wektu bengi wana lan malaikat sing enten waktu lino niku sing dimaksud akibat. Ya faduna pada bersosok malaikat ule insan minal jini saking gangguan jin. Tadi supaya pada diganggu jin menungsa itu dijogo dening para malaikat. Wal insi lan diganggu menungsa supaya pada diganggu menungsa liyane niku dijogo dening malaikat. Wa syayatin lan pira-pira setan menungso niku dijogo dening malaikat boten sampe diganggu dening para setan. Maksudnya ini berarti menungso sing iman ya Mas. Famalakani mongko utawi malaikat loro. Famalakani mongko utawi malaikat loro yang dibani oleh sapa malaikat loro al hasanati pira-pira kaapian maksudnya amal api wasai atilan piro-piro keelean baik akati bayi ing dalem antarane berikan turune insan ditulis terberikan berikan itu ini udah wakolan huma utawi pulpen sing nulis pulpen malaikat iku lisanuhu lesane insan sing nulis pulpen niku lesane menungso dan menulis ini malaikat. Wadawatu mautawi wadah mansine malaikat loro ada mansi ibu famuhu mulute insan. Tadi mulute lesane niku dadi wadah mansine malaikat kangge nulis. Wa madatu mautawi mansine maksine sing damel nulis dening malaikat loro iku idune insan idune dadi mangsi. Masyaallah. Wa utawi karone malaikat loro iku yang tugani nulis sapa malaikat loro amalahu ing pira-pira amale manungsa ila mati tumeka maring matine insan. Ditulis terus selama hidup niku sampai sedone insan sampai sedone manusia niku ditulis terus di para malaikat di amal sing api di amal sing elek. Waruwiyalan den riwayatake ane Nabi saking kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam inna sahibal yamini satemene malaikat sing manggon ana arah tengen berarti nulis amal api iku aminun dipercaya ala sahibi shimali ing atase malaikat kang manggon arah tengen berarti malaikat sing nulis keelekan manggon ten arah kiwa. Fa'idha amilan mongkon nalikani nglakoni sapa lan duka kula sayiatan ing keelekan nek wong niku nglakoni elek wa dalan karep sapa ibu shimali malaikat kang manggon ana arah tengen
ayat tuba yen to nulis sapa malaikat ha ing sayi'a kala mongko ngendika lagu maring malaikat sahibul shimalau sapa sahibul yamini malaikat kang manggon ana tengen iku berarti tulis keapian amsik nekara sira sik aja kok tulis keapian dhisik masyaallah niki termasuk kemurahan Gusti Allah nggih ngeten nek enten wong lakoni elek niku dening malaikat sing nyatet elek badhe ditulis elek bareng badhe ditulis elek niku konangan karo malaikat sing tulis apik terus dipengin sik aja kok tulis elek dhisik aja kok tulis dosa dhisik lha yo apa sik enten ana dhisik nek wis 7 jam ngono nek selama 7 jam iku kok durung muni istighfar baru tulisan elek siji lho ngoten selama kata dewe bae nek enten tiyang lakoni elek niku dinteni dhisik 7 jam nek selama 7 jam iki dereng istighfar dereng tobat baru ditulis elek siji tapi nek boten turun istighfar selama 7 jam dinteni 7 jam kok turun istighfar turun tobat dinteni dari malaikat nopo niku berkene wis ngene tapi dari diseret ngoten kok turun istighfar juga mantan teni kok turun tobat juga mantan teni selama 7 jam kok turun tobat turun istighfar baru ditulis keelekan siji tapi nek wong niku nglakoni api nek wong niku nglakoni api boten ate ngenteni jam boten ate ngenteni jam-jaman ditulis langsung api sakniki lho niku wong nek nglakoni api masalah itu termasuk kemurahan Gusti Allah muga-muga kula badhe selalu nglakoni api sudah ditulis api dening Allah Al-Fatihah amin Al-Fatihah Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirrahmanirrahim Maliki yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim alaihim ghairil maghdubi alaihim Bismillahirrahmanirrahim Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad salatan bijina biha min jannah wa al-abar wa taqbilana biha sayyi'at wa rabbana biha indaka natawajjal wa tuballighuna biha khairat injaka rabbana Allahumma asri sa'alna wa nabiyana jami'al muslimin wa muslimat wal mu'minin wal mu'minat al-ajin rabbana khususan maghfiratan wa maghfiratan Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim Allahumma rahmatan wa maghfiratan ala ahli qubur min ahli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladziina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka rahim Allahumma inna na'udzubika min hamdin la yanfa wa qalbin la yashfa wa amalin la yurfa wa illa isma Allahumma arhamhum wa sayyidina Muhammad Allahumma afihum wa sayyidina Muhammad Allahumma farij anhum wa sayyidina Muhammad Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar wa sallallahu alaihi wa Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya